Faslun ay hadza faslun utawi iki ku pasal suci syurutu jam'i ta'khiri utawi pira-pira syarati jam' ta'khir iku isnani loro rupane niyatu ta'khiri niat ngakhiraken wa qad baqiya lan hal teman-teman isi tetap min waqtil ula saking waktune salat kang awal opo ma waktu ya sahu kang amot opo ma ha ing salat wa dawamul uzri lan langgeng uzur ila tamami saniyati tumoko sempurnane salat kang kaping pindho.